hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Ini Ken. Lho ini kan gidro-gidro kalau ngompol. Gara-gara aku lho cek mas aku. Napa mboten? Permen karet dadak kebablasan iki kok. Kebal kok ngawang iki lho. Ini lho. Ayo dong. Ano. Gah, Wah niken iki bengi iki kaya jare urek kecing ya. Lah permen karet bar demut iki kon geret. Tunggu kene. Kena tangge keluk-kelukan kene. Bok. Dino iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ini kok ya. Golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun minang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki. Nggih. Semangat. Kula kan batin to, Pak. Heeh. Iki tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik delok wayang yahene kok urung mulih tibake. Kate iki nenggone ning kono to. Kok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu kan sing cilik sapa? Dia. Adia kaya Kayak digawe ngono lho ya. Sik cilik iki kudu tirakatan men sole wis dewasa ki. Anu bisa Wow. manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono kan lho. Jadi Sakit-sakit dahulu, heeh. Senang-senang kemudian. Senang. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, senange mbuh. Loh, iya toh kowe kok ora positif thinking ki. Iya. Jadi harus optimis cah bagus aja nganti Lah, mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku Wong perlu, niku perlu. Niken urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah ki aku kula niku kaget lho. Tak kira Apa? ki niken mau ki wis reneng. Lho, Oh, tiba reneng kok kok jeneng kene. Nyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genah, cek no. meger-meger sehat Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Ya Nuk. mah dhewe adekmu Nuk. janjiane lek limbukan mudun ya. Heeh. Ning kan ya atine dhewe iki ra tega. Bener, heeh. Ora tegone mergo apa, Nduk? Ya Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu kok ya, Pak. Lho terus Dik, Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah. Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, jean. Lah apa-apa kok Ngerangak. salah, apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Kene Nar. salah kono salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye cenom. Oh, lahire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara Nah. kita sayu. Nggih. Kula nderek panjenengan diaturke Sing buat halus mawon. dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nah, Nggih, biasane lek ngeten iki kan Heeh. penonton-penonton yang suka lagu-lagu Heeh. alus. Nah, Oh ngono biasanya ya. Nggih. Carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi Met-metan. met-metan. Nggih. Met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku Itu kok matematikane pelajaran. ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembangin Sing apa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman Jineman. Anu langgam mawon. langgam mawon. Kok jineman mau to? Jineman to? Anu Sampeyan e. sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul. Aku ya gur usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Ngapa nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke ucek nih. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Coba.
Maca ilakno. Eh, gak. Wah niken iki bengi iki kaya Jare urek kecing ya. Lah permen karet bar demut iki kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah Jare sapa tangi turu pambah. niken bengi iki jan kaya oleh dolanan Mas aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidru-gidru kalau ngompol gara-gara kowe lho cek Mas aku. Napa mboten? Permen karet Ngeten. dadak kebablasan iki kok. Kebal kok ngawang iki lho. Ini lho. Ayo dong. Mas aku dek iki. Lah no jimuno. Mas aku nek Kalau ragat. iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalem Nah. Pak Nardi. Nggih. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Setiap Alhamdulillah. awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milom. Lah, zaman karo Abah Kirun, Oh, karo Apri Mimi, Nggih. terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Ana-ana. Jainal kan iki. Manara. Jainul. Nggih. Iki Jainal. Nanti ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Bekan yang Ya ini iki bekan. menungso ki Bekane ngantuk ngono. ki jenenge manusiawi ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Loh, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Loh iya, ning bengi kan sowan rene malah eling. Oke, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam, Oh iya no. Nek langgam. Nyemek-nyemek. heeh, enek to langgang nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki renorno, impen iki. Dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae. Manut sing putih Dek iki. mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine Mau jam bengi. 1 bisa. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kabeh. Beh. Iya, saya ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Lek, Mas Nanang. Wo nanang merem. Oh iya. Saka Nganjuk. Hmm, Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun nanang. Wah, rokok. Apa iso ngendang? Jajale. Nang, Nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jap Bagus? Ora, ngono. Bagus. Ya, emang bawani ya kena Mas aku. Dibawani. Loh, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Nah, Eh, ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. ya, Mimpi buruk maksudnya. Buruk aku sing dikejar ngarep. setan. Heeh. Iya. Ya, jan. Kiraku kawitan citra Uncek ki ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek kowe ngono? uncek. Mbak rokok apa cek? Kok pulen? Bohong to. Bu, telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, prek kok dawa wae. Nano. Kayak uncek. Lho enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho Le. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinde nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Oke, ri. no. Lho iya no, kiraku. Terus e. Mereka semi taat Niken iki cara wayang napa Cak Bagus?
Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangak. Nek ngene iki Alus. moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. oh, Durpati. Apa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindro. Salindri. Oh, Salindri. Salindro lek kancamu cah blura kaya Salindro ra melu kok. Oke, Niken Salindri. Niken Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Kandhane anake Niken mau adike Niken mau gawa ku lho kobong. Rasaku. Aku apa? Aku tahu Gak percil. dibakar. Percil ki mbiyen tau tak bong ning ngene buwi kok endi ki kok endi. Ati kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Lagi. Apa nih? Anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok maktut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge Tut tok. Rumasaku. Nyapu sing arep disaponi iki rokok. Ora iki dirang-ireng. aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asline? Angenteni. Angen. Lah masa angen. Tanteni, Pak. Oh, tanteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Lah sing resi lho, lek ra resi bojomu blewok. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok ditumpuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong. Ngertaken setya tuhu kalian kutut manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane Niken modele kaya Niken iki bojone ngono lho ajak gatekne Lah winten aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. Terus eling ayen laler tok Pak
Mulane adusa. Arep mangkat radus. Ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Malih uncek ngono lho, malih laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku po bathang. Ora lah. Ya. Elingayen taen teni Ya. Kledang lakae Unceke bocahe tibake tak anteni napa impenku? manut Apa? panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wehi kebebasan. Impenku ya kene, tak enteni ya kene. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Bener. Salah. Tak enteni sing ndi? Anteni timbuling sisila. Nano. Wis ta? Oke, manut. Ya. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. bawane ya impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih, Ya. Yut. Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Puncak alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia. Multifungsi. Yo paling ora Aku Inggris oloran. Apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam apa jineman ngoten niku wae. Luwih mie goreng, mie rasa. Nggih. Luwih mie rasa. Ya.
Anggenipun keluarga masyarakat paring boten sida mulya. Suwatan saka gendhung bocah ayu niki sanget. Kunjuk marang Bagong Pak Nardi. Dijauhi daya mulya anggenipun tasakuran tutup giling tutup pokokan mandi berkah lancaran ya Allahumma amin. Awas. Dasar sing joget ya besus saka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Usus. Besus iki pantes. Kok kadoan kaya bayangan. Dadi ra ketok kae. Dadi ketok pantes. Ya. Trik, Salah. trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no. Lak tuntak. Iki acarane pirang-pirang kok niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbasur. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya aja ngodinonga, kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok abendine petuk gen TikTok. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Guk